Puntadewa. Mati rasamu ilang pikiranmu. Puntadewa kowe dadi menungsa sing ora ngerti marang lelabuhan. Kowe mukti wibawa keceh Raja Brana kuwi sing duweni labuh gedhe adimu Werkudara. Nanging ya gene kowe tegel marang pati-patine adi-adimu. Sing duweni lelabuhan karo kowe Puntadewa. Kowe anak mbarep sing ora iso dadi pengayomane adi-adimu. Mirang-mirangke wong tuamu. Puntadewa kowe kuwi wong apa Puntadewa? Puntadewa kowe kuwi wong apa? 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 Jiwa manjing Hey!